apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange tidanono. Ngapa ta? Arepmu aku cuma ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora none kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke ngono kuwi. desa. Ayo cengkokmu wis tak apalke. Oh datang kemantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Neno. Nah, sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akene disaut. pendak dina cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut. Pancen sinden sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu gak men. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ae tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan